Ya ora ngerti yang jikuk dhewe kok. Hah? Wah, asem deh, Kak. Oke. Arep tak blok, arep tak iki aku iki anu lebokne ning heeh. Oh. Iya. Nah, yo apa-apa. Ya iki kan wong anu. Terima kasih. Oke, bye-bye. Bye-bye. Mun ya. Bye-bye. Oke.
sampean mau dan telepon Hmm? dan telepon aku. Apa sayang? Sabar. Nanti sayang. Anu mutakur ono. Sampean arep kipas iki ora? Barang mbok mos terus mbok kok. Jadi kotak-kotak apa? Mas sampean gelem gawe apa ora? Nek gelem seminggu tak gowo. Ono tempat kurang. Nek merono teko anak mangan kok ora? Wis mangan bakso. Lagi makan jupuk anak iki, Mas. Ora gede, kur sak pira. Paten ono aku tak rembukan. Sak kilon lah ambone. Yo iki teko iki. Cek to. Ya, yo ngono lah. Kan. Kan. Piye yang ngeplok sampai udah 10 menit belum? Baru 3 menit ah. Sebelah kono lho. Wes iki. Tangga. Putri duyung. Hmm. Di dalam udah. Wes. Nek kayak ndulik ngono iki. Tapi yang ngomong Mbak. Yang ngeplok orang ngomong sama ini lo kan teman-temanku lo kayak musik mas dalam kayak musik usah mau tengah musik Kayak musik mah nggak usah. Mbak Sri saya lo sampean kayak kaliven ya dia mari mangan nasi di kayak kaliven orang wayahe Aku sampe nggak baliban. sing kayak kaliven sampai bekasnya Orang ngerti aku nggak karo Pak sing kayak kok. Gak ngerti ya. lihat si mangan saya lo papa Yo saya lo lah. lo Mangan sego karen. wis tak wae nasi wis makan nasi Ya ora ngerti yang jiko dhewe kok. Hah? Wah, asem deh. Kah. Oke. Arep tak blok, arep tak iki aku anu lebokne neng heeh. Oh. CCTV kan Pak? Iya. Nah, yo apa-apa. Ya iki kan wong anu. Sekian dan terima kasih. Oke, bye-bye. Bye bye. Mun ya. Bye-bye. Oke. Oke.
gawe apa ora? Nek gelem seminggu tak gowo. Ono tempat kurang. Nek mrono teko anak mangan kok ora. Wis mangan Mangan bakso. bakso. Lagi makan joko nak anak iki, Mas. Ora gede, kur sak pira. Wis paten ono aku tak rembukan. Sak kilon lah rombone. Yo iki teko iki. Cek to. Ya, ya ngono lah. Kan. Kan. Piye yang ngeplok sampai udah 10 menit belum? Baru 3 menit ah. Sebelah kono lho. Wes iki. Tangga. Putri duyung. Di dalam udah. Wes. Nek kayak ndulik ngono iki. Makanya ngomong Mbak. Yang ngeplok orang ngomong sama ini loh kan teman-temanku loh. Kayak musik Mas Ale. Dalam kayak musik usah. Oh, tengah musik. Kayak musik mah enggak usah. Mbak Sri, saya lo sampean kayak kaliven ya. Dia mari mangan nasi di kayak kaliven orang wayahe. Aku sampe nggak maliban. Sing kayak kaliven nang sampai bekase. Orang ngerti aku nggak karo pake sing kayak kok. Gak ngerti ya. Lah si mangan saya lo papake. Yo saya lo lah. Lo. Mangan sego karen. Wis tak wae nasi. Wis mangan nasi. Ya ora ngerti yang jikok dhewe kok. Hah? Wah, asem deh. Kah. Oke. Arep tak blok, arep tak iki aku anu lebokne neng heeh. Oh. CCTV kan, Pak. Iya. Nah, yo foto. Ya iki kan wong anu. Sekian dan terima kasih. Oke, bye-bye. Bye-bye. Mun ya. Bye-bye. Oke.